Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong endi iki? Senengane ndelik wong iki cah kuwi. Ya Allah. Umur. Kowe kok tuku iwak akeh apa mbok gopo? Lho mesti dikek pitik piro? Tak kon nambahi loro iki. Nggih. Ya Allah sak pentil per. Astagfirullah. Ya Allah Nono. Gudi ya, Pak. Jajal delokno perwis wae ya. Masya Allah. Kok gede men aku kok ya ora nduk piye nek gede ya curiga aku. Mbak kowe gak roh sunduk-sunduk ngono, Mbak. Ndek ngenane Pak gawe iki, Mbak. Gawe si tok-toki, Mbak. Kabeh pira to? Loro. Telu apa nyunduk tak sunduk telu guys. Tapi kok ya Ya dia kita, Mak. jus. Nah, coke sepiro? Soalnya malah gudi lho. Ora duwe rantai pitik dekne. Ya wis gak apa-apa. Kremus. Montal sak anune. Kowe masak besar ki aku, guys. Wuhui. Tak ada jeruk pecel kemis. Wis, guys. Gawe sunduk dhisik, Pak. Mau pembikinan. Orang kan bedul. Masak enak ini ndek guyang-guyu. Heeh. Neng aku nek masak iki. Gak bingung tak nek ora masak wis. Bingung aku. Lah titeni le seserak ra masak. Masak. Iya le. Gawe sunduk kering. Pak Mas tak kandhani tak kon gawekno sunduk iki. Ora mulih wonge ra dolanan nggone Rara. Kape nang ndi? Prek. Apa dia sunduk pitik? Aja. Ya. Jas. Ya beneran ya, Mbak ya. Ya apa lae. Wis pokoke ngrebar ya do nang kene kabeh. Pring jare sih. Pring pan. Enek wong kon jare kayu rotan lho. Tok rotan kondi wis ra uga. Ora wedi. Wis macete nang kono, guys. Anduar ada? Anduar. Ya Allah, Gusti. Apa bedul? Nanti suruh. Kenapa disuruh ngae dek? Mbah Horas. Iki juga alik sa. Sa. Begini. Kandhan ya. Jas apa ya? Kena pendon apa? Iya benda kuat lho.
Ya pitik kok sak piyik-piyik iki. Jos ya. Jos. Ora ndek pitik. Mau ki enek, Mbak, tapi ki wis nggone wong. Ya wis enak lah. Iya. Mari-mari ya sak belumnya kan biasa mak iku pendadaan. Jadi nek sak belumnya omong-omong ya mungkin digolekno karo Mas. Ora golekno. Pendadaan ya seadanya. Harus terima itu. Iki apa gawe alalik damis iki, guys. Boleh. Ruang ini ra katrang kok mburi ya Allah. Warga sana awan apa istirahat meremeni serai. Gak iso. Wis ben be karepe kono. Senenge mbah mbak ngono kene kumpulan bocah. Karai sakjane penake dadi cah cilik Maya. Ora mikir telek. Gak enek beban. Ora mikir apa. Arep murah njaluk mangan, njaluk duit. Kesel ya turu. Ndak enak ngono ae apa piye. Wis tuwek ini kok abot ini piye iki. Ya, sudah jadi. Mbak. Wis dadi, guys. Positif teliti. Positif teliti. Asih. Guys, yuk kita menyunduk ikan cara ala lek damis. Bisa ora? Tidak tahu manggang pitik ini. Bisa nyob. Ya wong ora tau masak perpikian. Tukang masak, kuwi anggap kuwi ndelok tukang masak chef. Chef tenan, tapi yo chef-chefen. Ya Allah, paring masak. Aku tunggu nek pinter masak, apa tak buka no kreting. Kreting. Mbah. Apa tuh ceritanya sih Pak Mur? Mbah, aku ki yang gendek kok gak tahu. Ndi? Wis, masak geden iki lek damis. Wis. Ora pra tak gek susah kaya aku ngene iki. Wis. Ya Mbak yo. Jenjeng nanti aku yo kok iso ora iso. Udah kemopo jenjeng bojomu yo. Gedake Jenjeng karo anu. Ya. Mbak Mur ki latihan nek masak ki dingetno make yo. Cocok ben masak ambek masakane Mbak Mur. Jadi ki mas seneng kok nek gak cocok. Aku serot dengan umur. Iki Mbak Rani cilik kok. Juga sing kuwi. Iya, iki Mbak Rani cilik. Lagi Kremes. dipanggang ya. Pas 1 2. Wes, cara memanggang ala lidah. Gak pedes ya, Mur. Alurna dilintangno. Cara memanggang ala lidah. Wes, ayam. Mangan enak iki. Dari ini ya. Ngono. Coklat, guys. Sikile. Tapi nek coklat, guys. Bisa? Oleh damis sih pandai kok. Tapi kira tak cocok selalu. Tapi biasanya gini, nek damis ini. Pakai gini. Tak benar. Kita tekuk gini. Lali. Sekes. Nek mau lali piye? Duh. Ini guys. Ini guys. Duh. Ini guys. Wes.
manggang ala Danes. Baru ngowo. Ngowo. Karena kepandaian Lek Danes itu sebenarnya luar biasa. Guys. Lagi yang kedua kalinya. Kejaluk perahnya pakai terus. Gue tak pangan pitung dino pitung tahun. Iki pancene gue konten ger, iki konten ger. Mbak aku tahu. Aku tahu terus nek main mangga. Iki enek sing dicoblos. Udah sih. Terus ndase ono sing Mak ku suwine iki suwine kene. ndi suwe. Ndi lho. Iki ndak mau. Oh, ndelik sumur. Suwe ini kok katut. Lah emang tak golek. Iki ndek kaya ngene iki yang Latihan lho, Mak. Oh, tenan. iya, malah ngerti. Sepen-pen. Sapa ngerti iki? Ilmu ngene iki yo kudu digoleki. Nduk nek ending salah ombok, Mak. Maksudnya wiwitan-wiwitan wis kanggo terus ngono kuwi. Nek menurut aku ya jaduk iso. Nek mbokku dhewe ya mungkin mau makmumu. Piye iki parake? Wis manggang terus. Tapi nek sakmene iki manggang wis apik kok. Parane nek biasane nek nang sawah guys ya wis dianu sing ngene iki wis kanggo. Wis apik. Sawah. Wedang wis masak gede iki. Morben iki blas. Iki aku mikir koyo. Lah wujute yo mangga ngenteni aku mlebu berarti mikir aku. Gak mikir. Wong aku ki neng apa yo dadakan. Ojo GR kae. Mikir aku. Koyo rara aku, guys. Nek rodok gede iki pancen rodok Anu, Mak. Maksudnya rek rekoso ya, Mak. Nek sing cilik-cilik. Ngene iki rodok penak. Ora nek sing apa? Jago ngoten apa, Mak? Ini sing disumpel ngene. Tapi aku seneng tak sumpel ngene. Iki tok gede. Coba naik, guys. Gede banget. Gatuk. Stop sikile. Kegede nak cilik-cilik. Carane mawon. Gulune ndi? Parake. Iki ndas Mak. Ndas endi? Lha iki ndas Mak. Lho. Lha iki ndelik. Iki ndas. Jane yo rene kan. Wis gak apa-apa lah. Yes, kali iki pokoknya sebenarnya melengkang. Nek sak piring enak nggih, nek gedhe rodok wangi susah.
Cokrek iki wisan. Wis, Pak. Mbah, kita bakar. Mbak iki kudune nganggo kompor. Biasanya nganggo kompor. Kowe duwe anu apa ora? Ngarono Mbah. Iki tak bakar ngaron. Dek kudune nganggo kompor, nganggo areng. Ndak kompor. Kompor jas kae lho. Wis entar. Sibuk ngaron, sik tak sibuk ngaron sih, guys. Itu beda deh tapi ya, beda-beda. Napa? Enak tutup iki iki ras ora yo. Boten iki mak. Lha kok sak luwine pembeli dicete nang iki. Sing iki lho sing gede endi yo. Piye kira tak bakar iki, guys. Tak bakar ngaron guys iki. Nah. Ndak iki pancen yo ngene, Pak. Napa? Iya wis ngene. Mbak ngaronku dhewe, Mbak. Ngaronku bisa ngaron. Mbok bangun. Gas ngaron kan kita tumpang. Biasanya mbek kayu, guys. Mbak iki pamane iya. Iki iya iki ya. Enak iki dikek apa ya? Diganjeli apa, Mbak? Enggak kena. Enggak iso, Mbak. Jam. Ngono. Iki mengkong, Mbak. Wes. Nah, enak kan. Yes. Pegang nganggo anu aku. Kayu. Kita nanti tumpangkan gini. Kita tangkep. Tapi ini ben panas, guys. Tak tumpang lo ngiri cara ala lek damis, guys. Iya. Cara ala lek damis. Cara ala lek damis, guys. Sip. Guys. Kurang guys. Tapi kiko saya kurang gerai. Gak apa-apa guys, itu kan itu tak apa jenenge? Itu kan molak-malik nek guys. Ini tak apa. Itu diwali terus kayak isore, terus kayak tengahe ngono terus guys. Terus tutup. Ditutup kayak godong jati, minggit-minggit guys. Guys, kosek kan panas di sini. Godong jati, Mbak. Yes, masak enak guys. Los, kurang mikir dunia. Kok marah mikir dunia? Mikir apa? Terus Mbak, gak apa-apa tinggal dialog guys. Karone mari kurang gede, nek gede iso mari-mari. Iku tapi kan dilehne. Tutupnya nih, Mbak. Biasanya kan rekepan. Mek godhong jati, Mbak. Nek godhong gedang. Nutup. Masuk, Mbak.
Strawberry guys. Ya Allah tadi gak diumbah Mbak Muryo rak dhewe barange to. Iki lagi percobaan, Mak. Lagi percobaan Tutupe ya wis tak tukno ae. nah, andai. Dikeki godhong jati. Aku gak nganggo anu, Mbak. Lah kok permisa roh kae jemberen ya. Provisi kuwi jemberen permisa gak polu. Iki biasanya kan nganggo anu, guys. Apa sih? Ini aja. Kayak godhong jati dulu. Ambil godhong jati, guys. Kilo, guys. Mau dibalik, guys. Iya. Mangga ala lek dame sontol yo. Enggak foto, Mbak. Sampai lu foto. Godhong jati karo godhong gedang. Mangga ala lek dames sing tau diwarai Mbak Yuku waktu aku masih umur di sekitar berapa ya? Masih kecil lah, belasan. Baru kelas 5, kelas 4, pokoknya aku tidak Mbak Yuni kelas 5, habis kelas 6 aku diwara-warai Mbak Yu koyo ini. Jadi masih terngiang-ngiang walau bumbunya kadang tuh wah, iya. Iki warane Mbak Yuku, guys. Aku gak nyontoh sapa-sapa. Iki warane Mbak Yuku real. Mbak Yuku yang sudah meninggal di usia 60 tahun karena kena kanker rahim. Namanya Ngatemi, bapaknya dari bojone Januri. Roh Januri. Januri ku bojone uwar sing ndek. Dadi Mbak Yuku ngeduli, guys. Gak apa-apa guys, kok ingko sing dhuwur-dhuwur iki jane kan kudune kon besar, guys. Iki berhubung duwe ning iki yo wis gak apa-apa. Kudune besar sekali dan bisa tumpuk-tumpuk. Berhubung adanya satu, iki kudune ngarane budi sakmene, guys. Nah, ini dikasih godhong jati pisang. Nah, daun pisang biar warnanya cantik kayak anu Mbak, terus coba bar iki dibalik lagi di bawah singki kayak dulu kentengan, guys. Nah, kita kasih daun jati ya biar cantik seperti lek danis. Daun pisang, daun jati. Nah, kayak kita nggak mau. Nah, ini tutup semacam ini. Oke, terus siap. Super. Terus kita memetik bumbunya. Iki nang gobong Mbak Iwake. Iki Mbak nang harus iya kok gobong Mbak mati mari pada cukup. Heeh. Mbak e diterima bakalan. Kita memetik lombok, guys. Ini bumbunya tinggi oleh-oleh ayamnya. Oleh-oleh tidak. Kamu lihat dulu nanti kalau guys memasak dilipat dulu. Tidak mengolet-olet. Bumbunya yang kedua ini yang baik pakai telur.
Ya lombok adohe kudune akeh, guys. Oke, persiapkan bumbunya ini. Bumbunya kita persiapkan bumbunya, guys. Ini ada cabai merah buat biar cantik. Itu mau lombok seperapat, guys. Jadi telur perapat. Mas tuh. Iyalah. Wah, akeh. Tuku kemiri enggak? Kemiri ini ada 2 on. Kenapa mau? Apa namanya? Tomat. Wes. Ini pol jinten. Tumbar, miri, merica, kencur, terasi, polo, jinten. Wes digoreng. Terus nanti iwake sing wis bakare kok dicemplungno. Nanti dibakar lagi. Prosesnya semacam ini. Nah, iki apa yang gawe bumbune. Iki aku ki biasanya kan kayu, Mbak. Alah kok kayu wis zamane-zamane dian iki. Masak dhewe. Iki nek manggang nek kudune gudhi, nek gudhi dadi iso ngamot akeh. Manggang 5, manggang 10 iso. Lah iki panganune cilik iki kan nggo bacaan Pak Japrik. Wis tuku ngaran iki, guys. Nggo tironan, ape tironan. Kunir mboten. Enggak pakai kunir. Berarti tumbas kemiri ambekan. Saya tak sah tak pakai santan iki, guys. Iki manggang ala Lek Dames yang ditemurunkan oleh kakak saya yang bernama Ngatemi. Sini aku manis Mbak Yuki. Mbak Yuki primadona. Tapi ki anake yo kenek sing ngerok, guys. Kenek sing ayu anake. Mbak Yuki manis. Anak iki yo ora nerok blas. Aduh. Si Nero ini anaknya meninggal kalau guys, Yanti pernah meninggal jatuh di tempat rel kereta api Bacek. Tragedi bocah ono kabeh mbok Mak nek gak ada duit. monyet Lagi. pinggire kok dikek Ibu Vina aku tak go blonjo Bu. Kan metuku barungan Ibu Vina tak go blonjo Ibu nek ping tak go mangan sate Ibu. Gak apa-apa ya Bu yo sekali-kali kok. Mangan enak. Kemiri kalau kamu aja. Iki mbok lama gak apa-apa, guys. Jane gak sanggup godhong gedang gak apa-apa, guys. Godhong jatuh. Tapi kayak godhong gedang yo mang apik, kita kayak ben rada pedes, guys. Bumbunya ndak usah pakai santan aku, guys. Kita godhong kelompok ini. Mau menggodok cabai dulu ya permisa. Yes. Terus kok didelok, guys. Ntar. Biasanya kan nggo ngono angger apa jenenge kayu permanah gak sah. Bingung romboke tak godoke dhisik. Oke, permisa. Mangan enak ya dengan Lek Dames yo. Ya Allah, Ger, kemiriku gak diumbamur langsung dicelupno. Astagfirullah. Godhog banyu, godhog. Saya diulek ndek ini, guys. Kok parah. Diulek. Aku cuci blender. Gak suka. Oke. Kemiri. Polo jinten, kencur, Tumbar, merica. Sumbernya di kayu manis, serai, dong jeruk. Iya. Dong jeruk, dimpon apa kayak jahe. Karo iki apa? maksudnya
pon-pone. Pon-pon anak itu jaluk sumini. Lagi mau salam dulu langsung budal. Guys, sih guys. Kita tidak akan menggosongkan ikan karena nanangan. Mak, untuk ladang tak tambahin. Aku nek menawa nek wong-wong review. Kata lanang, menawa biasane kan jenengan celuki to mugi. Ku sama kundangan sekune tek. Tambahi saiki. Pinter ya. Roh dhewe to barange. Pinter mure pokoke diapa-apano. Wis ki. Godhong jeruk, serai. Ah gampang Mbak, wong serai yo njaluk tanggane iso. Godhong jeruk njaluk tanggane iso. Kencur njaluk tanggane iso. Wong kene iki wong desa. Brambang bawang tak Persediaan menipis. Biar dipersiapkan dulu. Yang mau endos damis brambang silakan guys. Brambangnya mae menipis. Tak tenan ya Mbak. Iya rong tuku, nek rong tak ya Mbak kok diketumpangan kok. Petek anu. Alah kok paling tuku ya seprapat, setengah ngono wis guys. Larang apa murah Mbak? Padahal ora larang. Ini ana kok tumpah sak tengah 15.000 ya cilik-cilik. Oh, berarti loro dagang iki Pak guys. Oke. Mbok godhong ngantek mencer ora ngarep gosong iki. Arek ngetari gas iki. Guys, ini kan tadi yang anu tak ampas, ini tak masukkan lagi. Iki pancene urung guys iki. Lho, kan mau mambu abab tok. Engko nek gentenan suwi iki sama yang lek gamis. Es. Tak tutup lagi biar cantik. Tapi nek gini Engko disipuk kayak duwe. Dedekno guys. Yes. Ngompal ya kok. Dan diungkep ambek aku ya duwe Mbak dikek pemirsa. Kanggo ngonoan tapi gak suka kadang. Belum pernah coba aku nganggo kuwi. Kayak ngoten niku Mak, apa? Apa nek ngarane? Kayak teflon sing bukaan ngoten niku. Tapi ora tahu, Mbak. Wis ngene dhisik, guys, oke. Super. Tak lari. Sing engko sing isor tak sing engko sing nomor 2 terus tak kek neh mbure. Terus sing tak engko tak kek mbure neh tengah. Suwi iki mangane 10 tahun. Oke, Mang. Nggih. Obong kae. Menyala bosku. Malah cok genine malah separuh ya Mbak yo. Wis guys ben ora kelompok dhisik Mbak.